kan ini kan. Kalet romekan. Sing kono kondang kok. Alah alah kondangan kuwi kok. Kene rong-rong kulo, Bro. Padho ae. Pasti. Oke, aku kasih langsung iso. Yo, jalur. Mbak Sami. Ya, Bu. Yo.
wis aman iki wis tenan. Gotonge ora oleh buka iku pagre wisan. Eh, wis sampul endi? Heh? Anone. Opone? Wis dome. Ora kowe. Kowe iki. Iki apa tok berarti. Dene. Yo iki digawakne. Wis dome. Ora ngomong. Ani ra ngomong. Ora ngomong. Ya ada. Yo ngene anu dijimu. Pak setrum ae. Piro? Omahe ucu kok. Ora nek kabel nang gowo lah iki. Lah itu kang lampu ora kabel piye kan? Sing dowo dhewe. Kabel sing terlalu pas. Oh. Ngene kae yo ora. Cuk. Nggo kabel arep njopne karo senar opo piye? Jiro, Jiro, Siloro. Kira wong e. Ati ya. Kira wong e. Iki ora ora. Sampai 7000 kuwi ra enak critane. Kakek. Ono iki karepe mesak apa sing sono. Seneng yo nek. Cek maem. Mayani wae. Anakmu kuwi. Iki anak. Sira? Iki Pak Joko, eh Pak Ari. Pak Jenggot ya Pak Jenggot. Wedi karo jenggote. Cita. Bane tangane. Wer. Ya ya. Thank you.
Romantis ngono jere. Samane dulang-dulangan ngene. Samane gandengan driji ngono ngene ya. Ngene wae. Sarapan dah, semangat Mas. Iki demi runtuh Indonesia. Demi kenyamanan kalian semua. Ya Allah. Ya anak jausin ni. Iya. Gurine. Sangar gurine. Salam dungduk. Lagi sawu. Ngene plerete ya, Mas. Ngene plerete ya. Oke, siap. Iki lho dari sone kok ayah yo ae kok. Jalu os. Keluarmu piye jalu apa? Ini kabinnya nanti nanti. Tenang. Tenang. Lama nak gap jangan. Dan kok sok.
Wes ngarep.